Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang, mugi kita sedaya tansah pinarengan rahayu, wilujeng saha kasarasan dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ingkang kinurmatan Bapak Ibu, para sesepuh, para tamu undangan, saha para rawuh sedaya ingkang minulya. Sumangga kita sesarengan ngaturaken puji syukur wonten ngersanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala, awit saking sing katresnan, rahmat, taufik saha hidayahipun. Kita sedaya saged makempal wonten acara Agustusan kanthi pinarengan kasarasan, karaharjan saha kabinahan. Para rawuh ingkang minulya, kula minangka pranata adicara ngaturaken panuwun awit saking rawuhipun panjenengan sedaya. Mugi lampahipun adicara ing dinten menika tansah pinarengan kelancaran, katentreman saha kaberkahan. Kangge ngacaraken lumahpahing adicara, ing ngandhap menika reroncengipun adicara ing dinten menika. Sing pertama pembukaan, dilanjut sambutan-sambutan, adicara inti, doa lan panutup. Para rawuh ingkang minulya, adicara pambuka sampun kaaturaken. Salajengipun kita lumebet dhateng adicara sambutan. Dumateng Bapak Kepala Desa, sumangga katuran ngaturaken sambutan. Dumateng panjenenganipun wekdal saha papan kawula aturaken. Matur nuwun dumateng Bapak Kepala Desa ingkang sampun ngaturaken sambutan. Mugi piwulang, pangajap, saha pitedah ingkang sampun kaparingaken saged dados panyengkuyung saha tuntunan tumrap kita sedaya. Salajengipun kita lumebet dhateng acara inti. Mugi acara menika saged lumampah kanthi tertib, lancar saha kasembadan kados ingkang dipun najab. Para rawuh ingkang minulya, salajengipun kita lumebet dhateng adicara pandonga. Sumangga pandonga badhe dipun degani dening Bapak Bejo. Dumateng panjenenganipun wekdal saha papan kula aturaken. Matur nuwun dumateng Bapak Bejo ingkang sampun nuntun pandonga, mugi sedaya pangajap saha panyuwun kita kasembadan dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Para rawuh ingkang minulya, kanthi mekaten sedaya reroncenging adicara ing dinten menika sampun kalampahan kanthi sae. Menawa wonten kirang langkungipun, anggen kula ngasta jejibahan minangka pranata adicara saha wonten lepating basa, tindak utawi atur ingkang kirang mranani. Kula nyuwun agenging pangapunten. Mugi Gusti Allah Subhanahu wa taala tansah paring rahmat, berkah, kasarasan saha karahayan dumateng kita sedaya. Matur nuwun saged awit saking kawigatosan panjenengan sedaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.